Wabarakatuh teman-teman, selamat pagi semuanya. Berjumpa kembali bersama Jack Riwul pagi hari ini bro. Di acaranya aku nengawi bro, nengawi Makaryo ya. Aku melaku meski tak manjakan mata kita semuanya. Kita bro berhenti sejenak gitu bro, ajak memanjakan mata ya, kebun jeruk bro. Kita tepatnya di kerek yo, woe wakeh bro. Tak spilno. Kita pernah tak spilno ya. Woe masyaallah, woe ya Allah. Kerek bro ki tempat biyen pernah hits kayak bro. Nang dhuwur kae nek nang dhuwur kono cuma aku gak rono. Iso ndelok kali ndi-ndi. Konduri sok ketok kabeh, etan kulon lor ketok kabeh bro. Ini yang bukit nih, bukit tarik yuk, jeruke wae masyaallah rembel jeruke. Tak dekakno lho bro, bisa merono jeruk tok wis woh beh. Seneng ta bro ngene iki, nandur-nandur wae akeh ning jeruk. Kayak abang-abang ya wayah ngunduh stok. Ya. Ini sing ngunduh. Kebun jeruk teman-teman ya. Kurang lebih sampai teko kono kae bro. Kayak dalane munggah arah rono. Iya wae sak wite sob. Atusan tenan bro. Nek 1000 biji enak ya wae saben kemalan karo embel ngrentet ya ta. Bro. Tideng prentul ketok ta. Sen. Barakallah. Nice hits tuh kayak neng dhuwur kae enek jembatan sing blangkuk ngono bro, blangkuk nang gone jurang ngono pan bisa ditonton bro nang gone desa kerek enek opo ngono ya kuwi berarti aku nang gone ngisore di dalane ini wis paping yen nang elek iki saiki paping apik. Oke bro, ngono bro ya. Saat-saat wae semoga dapat terhibur dengan vlog di pagi hari ini. Kalian selalu support channel Jack Riwul, jangan lupa di like, subscribe, comment, and share channel Jack Riwul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan kembali bro Makaryo.